Mbak kabeh, Mbak. Sampun. Tak pageri. Sedap. Ki trombosite dadi normal, kabeh dadi normal. Darah-darah. Hah? Yes, gula darah normal, darah ya normal. Darah-darah apa lho, Pak? Darah apa normal, darah putih ya normal, kabeh normal, dana. Sedap. Tanah hus. Sedap. Sedap rasake di rasak-rasak. Gimana banyak deh dengan batuk. Nah, kasak batuk. Nah. Ringet koyok ngene ngantekan. Ayo watuk dikasakmu. Nah. Paito ping 27 penyakit langsung ilang. Kabeh siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, walu, sanga, sepuluh, sulah, lolah, sulah, sebelas, molas, 16, pitulas, walulas, sanglas, ces. Rambulo, sikur, rambulikur, rambulikur, parsikur, tawe, namulikur, pitulikur. Tak pocongnya demi penyakitnya. Ilmu ku tak lebih nalamu duk. Mulai dimiliki wiritan gara pedot ya. Mendingan nih aku anak Mbak Tri Taman Sari nyoba nyeru bodoh kabeh ilmuku kekuatanku pasukan pasukan perangku bodoh kabeh mila menika penyakitku lenyap kabeh sing lenyapke Gusti Allah langitnya buka sak menika la ilaha illallah mangap. Mangap, mangap, mangap. Ha. Terus. Mangap, mangap, mangap. Mangap. Gusti Allah panjenengan pendet saniki. Mboten kuat bocah niki. Gila demi teh. Bocah kan digawe apa? Lara apa mati? Digawe apa? Muni ya. Muni ya. Digawe apa bocah iki? Digawe apa? Iki demit yo iki yo. Digawe apa? Lara apa mati? Dan muni lah. Mati. Sing mati. Sapa coba patek kok ya. Sing gak ngono sik mesti ngangkat apa. Coba ya. Coba ngono kan. Kosong mak malah. Aku ki ngomong jawaban gak tak pateni sak iki kowe. Sing ngangkat sapa? Mulah. Ya tukakan patek kowe. Pak Ibu ingin telur Pak Pateni weh di urusanku siji gak ngomong loro ini urusanku mati weh tak boleh ayo bismillah mati siapa? Tak suka jantungnya. Cepat.
Ini urusanku. Wis juk kakang kakang. Aku kakek banget jar iki. Piye piye? Piye? Jar iki kaya suara api. Piye? Jahat wong lanang. Aku digogot juk darah itu, Bang. Jadi enggak bisa lagi. Bisa lagi waras bisa. Kira aku tak paten saya lagi. Reso reso. Saya juga nol ke bejaku leh. Iki dukune iki. Apa sampe melek kon? Wes ora melek. Lagi anakku kok. Wes sampe melek kon. Kankon kankon. Sampe melek. Apa kata tu kakak tu? Tak boleh. Nak kopi ke? Panganan. Pangan. Pangan. Mati. Paten. Pangan nak kopi ke? Kok mati weh. Patok nduk. Le, patok le. Kasek e. Wah, mun dicet iki, Pak. Iku iso biasa dibuka icane piye iki. Ya bukan lagi weh. Dengi kena ini. Eh, perang yo. Tak beledek kan ya. Kayaknya jahat teman-teman. Nemen, dukun ake. Iya, rondon jahat. Merem. Belum sabar. Cukup lu berangkat. Mau ini ngomong. Ina goblitek ini yo, saene ina goblitek kang ono ing langit ing bumi ing segara. Dukune kabeh dipateni sing anggo dipateni. Mlebu go. Mlebu go. Mlebu go. Patok nduk. Patok nduk. Tonton, tonton. Eh. Gila. Naga bedek ka bedes. Alah. Dipangan kabeh engko anumu mati lho ya. Sing kuwi cah nangku lho. Wis gak usah mikir dosa apa gak dosa sepenting kalau mati sik ya. Ya biasa agi rabi iki. Sedap lho. Sedap. Huh, piye rasane awakmu? Piye rasane? Enteng lah, gue mari cek sita, cek sita. Piye mat ini mat, gue sama tangan ini. Berapa sih? Pon ya perang ya. Penyakitmu langsung dijuga hari ini. Rasa penyakit ini juga dinaiki. Aku tak matul-matul ono tinggal sana singgol sol. Merem. Rasa ke. Cuma teng engkang bauruk sol jagat sa isini. Ini wajah tu wajah iya. Nila di fatara samawati wal ardh hanifa muslima wa ma anna minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah bil alamin la syarika lahu wa bidzalika umitu wa anna minal muslimin. Penyakitnya mati kabeh, dukune mati kabeh, sing ngoten mati kabeh. Ya ini penyakit medis ya lenyap kabeh, ilang kabeh, sing ilang ke Gusti Allah. Kanthi ucapan wala taqau ma Allah la ilaha illa huwa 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 la
lahul hukmu wa ilahi turja'un. Ya Allah, hadir ya Allah, hadir ya Allah, hadir ya Allah. Langit sab siji sab itu buka minyak blak kanggo ucapan la ilaha illallah. Nuring Allah ambyur, rahmating Allah ambyur, lebur sumateng badan jasmani rohani kita sedaya. Bila wonten sisik mulai penyakit medis lan non medis, padha mati dhewe-dhewe sing mateni Gusti Allah. Aku yang muni watuk-watuk bareng-bareng siji, loro telu watuk, cek. Kabeh. Penyakitnya langsung berangkat sing bawa teko. Kabeh metu. Saiki. Ya, kena kabeh ya. Wala taqum wa la ilaha illallah la hukmu wa ilaihi turja'un. Matu kabeh. Ayah ya. Allah Allah. Ah. Wala taqum wa la ilaha bareng-bareng karo aku bismillahirrahmanirrahim. Aku anake Mbak Prita Mangsan. Yo penjuru padha kabeh. Ilmuku, kekuatanku, pasukan-pasukan perangku padha kabeh saking Gusti Allah. Yen ana penyakite medis, lanon medis lenyap kabeh. Sing nyapke Gusti Allah. Al-Fatihah. Don boleh pulang, mohon berkasate. Mulai hari ini dan seterusnya kita harus hidup bersama Allah, Pak. Isu awan sore wengi wiritan selamatan istighfar ya, maca jamu selmo sodo maca Quran sak dungone. Don boleh pulang, mohon. Mantap kok sampe darah ya. Didusi banyu masjid bendino. Ngombene banyu masjid bendino, kamar dipas banyu masjid bendino. Diwacane patek ape ing pertama siji. Mungkin ibadahmu kendur pengenceng, Dok. Salatmu kendur pengenceng. Iya Pak Gere iki. Ingat kok iki. Kita tambah satu sawo yo. Les. Les ya. Dibe sak sendok sak sendok. Engko musuh mati lho ya. Iki lek kaki digowo. Bambu keringet kowe. Kagungat. Iki kan apa bae dhisik dicepot. Ora usah apa keringet ya gak. Kalau mau ya, wis sawu iki. Iki madu. Satu warga. Wis Allah ta wis, karo la ilaha illallah. Diwiritan di kalungan gak bobo. Iya, pagel ini. Iki boten nemu ngene NN kan sang iku lho video grup yang bareng. Tapi mau mati tapi dia masalah prosot B. Ya masalah apa? Oh, mbak mati ada masalah. Hah? Hah? Muli M guna tombol. Minus ya sini. Kok kerjanya ten ST nih? Ini ST dan ambil rokok itu ST. Paling. Mari kita.
kita nang loro eh gratis nah. Kowe tak buak kabeh ini pi aku anake Mbak sama saling njogo grup padha kabeh nang wiritan wis to nang wiritan sing akeh nang ngaji iki ana murid padhumu oke Mbak sarapnya tinggal apa dimasak aman ya Mbak. Jopone iki kene kabeh. Lha wong dapakno nang awakmu. Ora sampe kabeh. Oh walah. Iki papa adik gue. Nah. Ping sama pasiku lho diwarai tekniknya kok. Nek dikite gale pedot kan. Kon boleh pulang. Satos. Bolong bolong. Wah, tolong aku sulung buloh ya. Aku tuh pun. Iki preset dapur tuh. Iki gawe panas tau nengok yang tak awakmu. Oh, jempal kan kau yang ini. Oke, mau yuk kau yang ini. Iki pakai sudah nih. Iki mau. Pergi pulau. Orang usah ini. Iya wes. Bismillahirrahmanirrahim niate sun dalake sarep sing sedapa dukune mati sing kon mati sing matine Gusti Allah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya talati anantarim ghairil maghdubi alaihi wa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil salamun qala min rabbir rahim bantaju yauma ayyuhal muslimun. Allahumma idfa 'anna dhalal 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 faksha wal munkaru wasulfa mustalifata wasyaita wal mihana madara min hadza ibadat ya hadza fasha wa min fadl muslimina maina kala kulli syai'in katsir rabbana taqabbal minna innaka antas alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar al-fatihah. Terima kasih. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.